Toko tentrem ngati ayo mas ijeng miring mas mas ijeng miring tanggung wani nyandeng ora wani nembung kaya ngene rasane tempe kurang bumbu mreca kaya ngene dadi wong ora duwe kaya dikewe lakon jroning putra edan ulon apa sedyane kelakon kijeng miring mas mas kijeng miring kijeng miring ngalor arep nyandeng rahane ngawur trahing nata kijeng miring kijeng tanggung wani nyandeng rawani nembung monggo katuran jumeneng Mas Gus hati-hati ayo rencangi bapake monggo Pak Mari lewo oh kae sendiri yo lewo ayo lewo ayo lewo sik ya niki wonten panyuwunan lewo nggih dipun pinangkani ketoke saking mas-mase Sinoman nggih wau nggih aturan majeng Mas. Nggih. Ya pasukan Sinoman.
Kendali versi syarat syarat jenar syarat yang iya pasukan joget yuk maju maju iya le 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 asik ngenyang ngenyang apa mas ngenyang apa waroan oh gedruk gedruk engko dipang engko nek dadi sapa sing nambani Mbak Kasito pawange oh iya matuk kon siap kembang mbek menyan